aku numpak tas. Numpak tas lagi. Ora dicek, ora dikoceli, ora apa. Wanteng. Enak mah, coba sepeda aku mah. Aku coba sepeda aku. Niki marani kucing putih. Dijeluk ora gelem ngono ku. Awake koyo ngono, kering rupane. Ki. Lho. Keluwen iki kering koyo iki. Tapi dipakani layu. Tapi ya cepat nah ini gini. Ayo kayak panganan ini gini. Wong kucing luwe dipakan. Ya Arab. Ayah kayak botreksin, ayah urap karo botreksin. Cik waras saken. Nak Niki melok pisan. Wis mangan pisan iki. Cik waras awakmu. Pangan tahunya wis lagi waras. Salam tu. Ayo.